Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala kulli halin wa ala kulli nikmah. Suma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina wa syafi'i ummati wa ala alihi wa ashabihi wa man amma ba'du. Ingkang kula hormati sang tuan rumah ingkang ugi sekaligus penggerak pejuang di Kulhofil wonten ing Kecamatan Pathuk mriki, Al Mukarrom Mbah Yai Jumono sekuluwargi, ugi masyarakat daerah Yogyakarta, para kiai, mboten ketinggalan Bapak Kapolsek Kecamatan Pathuk beserta pasukannya ingkang nyempataken rawuh, matur nuwun. Mboten ketinggalan ugi Kiai Misbah saking Pondok Lempuyangan ingkang ugi selaku pejuang di Kulhofil wonten ing daerah Yogyakarta mriki. Panjenengan pengamal di Kulhofilin, sedaya santri-santri Gusmi. Nyuwun sewu, mungkin di antara panjenengan wonten ingkang mbatos batin situasi donya ingkang kasih ngeten niki, bahkan negari damel aturan PPKM, kok acara di Kulhofilin tetap dipun laksanakaken. Kaula jawab, rumiyin antawis tahun 809 tokoh fenomenal di Indonesia niki ingkang asmanipun Gus Dur nate nyuwun pirsa dhateng Gusmi, sang pemilik di Kulhofilin niki. Gusmi, panjenengan damel semaan Al-Qur'an, damel di Kulhofilin wonten ing Indonesia niki, napa tujuanipun? Salah satu jawabane Gusmi adalah ngeten Gus. Benjang sak nginggilipun taun 2000 lajeng napa malih sak nginggili taun 2000 ingkang kula sampun boten enten, maksudipun kula Gusmi seda kan 93. Lajeng dawuh dhateng Gus Dur, jenengan tasih enten niku Gus. Niku Allah bakal ndugekaken musibah-musibah ingkang ageng wonten ing donya niki. Binjang sak nginggil taun 2000 Allah niku semakin menunjukkan kebesarannya. Ya, ternyata leres. Wong dawuhipun wali niku nggih pasti leres. Sebab salah satu kelebihan para waliullah yang diberikan langsung oleh Allah sing menungso biasa niku mboten saged adalah diparingi pirsa napa ingkang bakal terjadi 10, 100 bahkan 1000 tahun lagi. Pramila jenengan mawi ngertos mireng pertemuan Nabi Musa kalih Nabi Khidir
Niku salah satu kelebihan Nabi Khidir adalah pirsa apa yang akan terjadi ratusan tahun ke depan. Pramila Nabi Musa kalih Allah diutus berguru. Kula terasaken, lah panjenengan pirsa piyambak. Salah satunya gempa yang fenomenal di Yogyakarta tahun 2006. Lajeng tsunami di Aceh. Jenengan memirsani TV. Banjir dan lain-lain, macam-macam bentuk, dan ini semua dari Allah. Lajeng di tahun 2001 niki Allah ndamel lakon serentak ingkang naminipun Covid. Ini semua dari Allah. Artosipun maksudipun Gusmi niki harapan kula Gus niku dawuh dhateng Gus Dur. Somaan Al-Qur'an dikul hafili niki akan menjadi peredam kemarahan Allah niku. Ingkang paling inti niki. Ingkang paling inti niki. Lah, menjadi peredam kemarahan Allah. Sebab napa nggih? Allah lah sang pencipta alam semesta ini. Seandainya Allah berkehendak, mungkin dalam hitungan detik Pulau Jawa saged tenggelam. Seandainya Allah berkehendak. Tetapi dipun dawuhaken bila di suatu tempat daerah itu banyak orang yang berzikir pada Allah, termasuk panjenengan kala wau ngamalaken dikul hafilin ingkang dipun pimpin anak kawula niki, Allah akan menunda atau bahkan membatalkannya. Pramila mugi-mugi daerah Yogyakarta niki ingkang tansah diputumbali dikul hafilin. Dikul hafil artosipun zikir agar kita tansah emut dhateng Allah. Ingkang isinipun wonten istighfar tunggal atus, sholawat 300, wonten asmaul husna, wonten doa robbana atina fid dunya hasanah, lajeng wonten Fatihah ingkang hampir 140 kali yang ditujukan pada wali wah niki. Dados tumbal, dados haikal Yogyakarta niki ke depan mugi-mugi dipun paringi aman nyaman ila yaumil kiamah. Masyarakatipun mugi-mugi dipun paringi sehat. Sedaya dipun tebihaken saking balak, panjang umur, lan mugi-mugi dipun paringi wilujeng fid dunya, wilujeng fil akhirah. Pramila dumateng Bapak Kapolsek beserta jajarannya, kawula pribadi selaku penanggung jawab acara wonten ing Indonesia niki ngaturaken matur sembah nuwun sanget Bapak Kapolsek perhatosan panjenengan dengan berbesar hati ngijinaken acara menika berlangsung. Mugi-mugi Allah paring kamulyan dumateng panjenengan Pak Kapolsek Jawa beserta jajarannya tansah dipun paringi sehat, panjang umur, tugas-tugas mugi-mugi Allah paring kemudahan. Lek bahas perkawis polisi niki kan anak kawula ingkang mimpin Dikul Hafili niki nikah antawis tahun pinten nggih? Sedaya tahun kepengker. Lah ngleresi jodone anak kula niki kan putrine seorang polisi ingkang tugas wonten Polresta Kota Kediri. Lah lajeng bibar kula nikahaken anak kula niki kula pinanggih kiai wonten daerah Demak. Kula sempat dipun kritik kalih salah tunggalipun kiai wonten ing Demak. Nyuwun sewu Gus, panjenengan ngeputranipun Gusmi yang punya jutaan umat wonten Indonesia niki. Lah kok panjenengan besanan kalian polisi. Loh, maksud panjenengan disebut kiai, kula tangeti ngoten. Nggih kedahipun panjenengan nggih besanan sesama kiai. Lajeng kula ngeten, nyuwun sewu kiai. Allah menika nakdiraken masing-masing bidang dhateng umat manusia sesuai dengan keahliannya. Wonten manungsa ingkang bidangi dados petani.
dados dokter, dados guru, dados kiai, dados tentara, polisi dan lain-lain sesuai dengan bidangnya. Lajeng sakniki kalih setunggal sinten kiai niki. Nyuwun sewu kiai. Jan kula tangeti. Benjang wonten akhirat antara polisi dan kiai mlebet swarga dhisik pundi. Kalah piyambak mboten saged jawab. Dados intinipun nggih ingkang kula sebat kala wau wonten petani, wonten polisi, wonten dokter, wonten kiai. Gesang wonten donya niki napa? Saling menghormati. Ini penting sangat. Saya berani mengatakan tidak ada jaminan seorang kiai kelak pasti akan masuk surga niku mboten enten catetane. Lho niku estu. Termasuk kula piyambak. Karena benjang wonten akhirat iku nggih. Ketika Allah niku meneliti menungso. Niku Masya Allah. Bagaimana hatinya, bagaimana akhlaknya, bagaimana perilakunya. Dados semisal tiang pinter ngaji, orang yang sholatnya tekun, tidak ada jaminan pasti masuk surga niku mboten enten. Itu kan hanya sebuah katakanlah pijaan untuk mencari ridhonya Allah. Dados surga itu sebuah hadiah dari Allah. Pramila kalau wau dalu kalau acara wonten Surabaya, acara ngeten niki. Wonten ada seorang pemuda manggi kawula. Nyuwun sewu Gus. Kawula menika dosane kathah sanget. Segala bentuk maksiat nate kula lampahi teng donya niki. Lajeng kula nate mireng asmanipun Gusmi, lajeng kula ningali wonten YouTube. Gusmi seorang pengayom umat ndandosi akhlake manungsa dari kalangan ingkang macem-macem untuk menuju ke jalan Tuhan. Kalau langsung ngeten Yai Misbah. Nyuwun sewu Mas. Dosa kula niku langkung kathah katimbang sampeyan. Intinipun monggo semangat Mas. Allah yang punya Asmaul Husna. Allah Sang Maha Rahman Maha Rahim. Jangan putus asa. Pun to. Piyantun sanasa dosane kathah nggih. Katakanlah dosane pun sak beke donya niki. Tapi kalau piyambak menyatakan taubatan nasuha. Estu sadar tobat datang Allah mengakhiri segala bentuk dosanya. Terus memperbaiki diri. Tobat datang Allah sampai matinya. Niku istilahipun Syekh Athaillah Al-Sadari langkung sae ketimbang seorang ahli ibadah tapi dia sombong takabur dengan ibadahnya. Ngoten lho. Niki estu pramila nyuwun sewu. Sombong memang boten pareng. Dipun dawuhaken Allah itu tidak menyukai orang-orang yang takabur. Pramila jenengan sekilas tentang Gusmi nggih. Gusmi niku Masya Allah memang sosok yang luar biasa. Dados mungkin satu-satunya di Indonesia ini seorang aulia yang punya tugas sepanjang hidupnya niku berkelana. Seperti hanya yang pernah dilakukan oleh Sunan Kalijaga dan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sepanjang hidupnya mboten ate teng dalem. Dados sejak kecil kondur niku nama wekdal nikah, bibar nikah tidak malih. Kondur niku setahun sekali, setahun dua kali, 1-2 jam. Niku ngantos sak sedanipun. Kalau semanten dereng wonten HP. Lah, tapi Gusmi dengan berpenampilan biasa, ndamel kopiah, ndamel sarung niku di saat namung acara di Gulhofilin semakna Quran kemawon. Tapi Allah paring kelebihan yang tidak dimiliki oleh manusia yang lain. Dan semua waliwah pada saat itu mulai saking Mbah Dalhar Magelang, lajeng Mbah Hamid Magelang, Mbah Umar Solo, Hamid Pasuruan, itu semua menghormatinya. Pramila nate kula aturaken
Wonten salah setunggalipun tiyang nyuwun beca dhateng Mbah Hamid Kajoran Magelang. Nyuwun sewu Mbah. Gusmi niku penampilane biasa. Lajeng nggih mboten nate kopiah, mboten nate kopiahan. Tetapi kok kenapa semua wali itu menghormati? Ya Hamid Pasuruan menghormatinya. Mbah Hamid anggenipun dawuh. Saking tingginya kewaliannya Gusmi. Dan Ye Hamid Pasuruan waliyah top wonten mriku niku dawuh. Gusmi iku pangkat kewaliane sak dhuwurku. Dan Gusti punya tugas sing aku ki gak mampu. Sebab napa? Umume para kiai niku kan tugase gadah musala kados Mbah Mujono ngeten iki, Mbah Yai Mujono, Mbah Yai Juwono. Mbah Yai Jumono. Piantos sing kagungan masjid, kagungan pesantren. Niku ingkang dugi kan orang-orang yang ingin baik. Paham jenengan nggih? Tiyang dateng musala keranten tiyang pengen sae. Tiyang dateng masjid keranten tiyang pengen sae. Lah Gusmi kan boten kalau semanten niku mendatangi orang-orang yang belum baik, belum ingin baik maksudipun. Datangi tempat warung-warung. Ini tidak bisa dilakukan oleh siapapun juga. Kalaupun ada peniru, nggih boten saged. Karena para wali niku sudah dimatikan oleh Allah hawa nafsunya. Niki ingkang boten saged dipun tiru yai. Lah Gusmi kalau semanten nggih panggih tiang preman, panggih tiang nakal, pun panggih artis. Niku selalu mengatakan, dosa saya lebih banyak ketimbang dirimu. Pasti ngoten niku. Tidak ada kesombongan pada seorang Gusmi. Lah Gusmi damel dikul hofili niki. Ingkang tansah dipun istiqomahaken masyarakat Yogyakarta, ingkang dipun asuh kalian Yai Misbah, Yai Jumono niki. Niki panjenengan istiqomahaken. Pun terakhir tentang Gusmi nggih. Gusmi niku kan Syekh Imam Syafi'i kan ngendikaaken manusia itu akan terlihat baik setelah kematiannya, bukan masa hidupnya. Karena selama manusia masih hidup kan saged orang buruk porak-porak menjadi orang baik. Atau sebaliknya. Gusmi niku setelah wafatnya nggih. Satu-satunya orang di Indonesia wafat Masya Allah, dibanjiri ribuan umat, satu-satu yang dipun sholati sampai 105 kali itu hanya Gusmi saja. 105 kali. Dengan manusia yang kalau sepatut ratusan ribu bergantian. Pada Gusmi mboten nanti dalem. 105 kali. Ini hanya bisa dicapai oleh seorang Gusmi yang pada saat itu HP dereng enten, komunikasi terbatas. Niku Masya Allah. Pramila jutaan orang mengamalkan dikul hafilin. Lah seumpami wonten ingkang tanglet nyuwun sewu Gus. Bedanya menungso biasa kalih para wali niku napa? Nah, jenengan sakniki kula tangeti. Menungso kados kita ngeten iki ingkang paling dipun senengi napa? Kula wangsuli malih, menungso kados kula panjenengan niku sing paling disenengi napa? Duit nggih. Nah. Mungkin menurut zaman sakniki, lek enten tiyang sing boten seneng duit niku perlu dilebetaken dhateng griya sakit bagian psikiater. Lho, niki nyuwun sewu lho nggih niki. Omong kosong, orang-orang yang munafik. Jujur mawon lho Yai nggih. Lah kados kula panjenengan duit niku sebagai penyemangat hidup. Lah laras penyemangat hidup, penyemangat ibadah. Penyemangat ibadah. Lah Gusmi nggih antawis taun 9 wonten daerah Magelang ada seorang kiai yang sangat terkenal pada saat itu, termasuk kiai yang kaya raya. Asmanipun Mbah Yai Mangli. Wonten ingkang nate mireng nggih, Mbah Yai Mangli. Asma aslinipun Kiai Asy'ari. Sowan Gusmi dateng Surabaya. Memang sangat takdim dateng Gusmi Yai Mangli niku. Sowan kejawi nyuwun pangestu nyuwun donga. Yai Mangli kalian ngaturaken berlian. Salah satu bentuk daganganipun Mbah Yai Mangli. 8 berlian Yai Misbah.
Lah dipun wadahi kantong ngoten niku. Seminggu setelah itu Gusmi dipun derekaken sopir salah setunggalipun santri dateng Mall Tunjungan Plaza Surabaya. Lah Gusmi niku kan mendhet salah setunggalipun kan belian dipun sate wonten toko perhiasan wonten Mall Surabaya niku. Tahun 90 satu berlian niku pajeng 7 juta. 7 juta niku tahun 90 niku kathah sanget Bapak Ibu nggih. Mboten kados sakniki. 7 juta tahun 90 seharga satu mobil Kijang. Kalau semanten ya nggih. Loh, lucunipun pertama arto 7 juta niku dihabiskan Gusmi dalam satu malam wonten ing Mall Tunjungan Plaza niku yai. Pun pokoknya dipun telasaken. Kan kantun 7 juta. Lah, kantun 7 berlian. Lajeng kondur dateng Surabaya. Kalian ngasto 7 berlian niki nggih. Loh, perjalanan Surabaya Kediri 7 berlian niki lho yai. Mami dumugi sepanjang Surabaya dipun setunggal buka kaca mobil dipun buang. Nggih. Dumugi Krian pondhet setunggal dibuang ngantos dumugi Kediri niku telas. Sopir nggih mboten mantun napa-napa batin. Maksude Gusmi iki apa? Harta sebegitu besar dipun buang. Ngantos dumugi Kediri sopir niku bisik-bisik ngeten, "Peh, mau dibaleni setemu apa ora ya?" Niki. Dados para wali-wali niku nggih. Harta utawi bondo itu sebagai penghalang jalan menuju Tuhan. Lan memang para wali niku boten seneng donya keranten sudah dimatikan hawa nafsunya boten kados kula panjenengan. Pramila Gusmi sepanjang hidup boten nate gadah griya. Boten nate gadah griya. Seumpami punya harta pada saat itu umpami 100 juta. Dus pundi dalam satu hari 1 juta itu habis dan musnah. Niki salah satunya. Loh, niku perkawis duit lho nggih. Lah sing nomor kalih mami kados kula panjenengan nggih. Mami semisal sakit utawi gerah. Sedaya piantun sakit pasti kepengin sehat. Pasti kepengin panjang umur. Leres to? Lah pare wali mboten ngoten niku. Begitu Allah paring sakit tidak pernah terlintas pengin sehat. Ngoten. Dan tidak pernah terlintas pengin panjang umur. Dados enten namung alhamdulillah. Ya Allah, panjenengan paringi ikhlas kula nampi ujian saking panjenengan. Berapapun usia dari panjenengan ya Allah, kula tampi sarana remen. Pun boten sami. Pun dongane tok pun boten sami. Iso mantun ugi kados kula panjenengan nggih. Pati mami donga kan diakhiri, ya Allah panjenengan ijabahi donga kula. Umpami semisal nyuwun niki mian ijabahi donga hajat kawula. Para wali mboten ngoten niku. Para wali niku ketika semisal doa niku mustajabah, niku malah nangis, malah mboten seneng. Paham panjenengan nggih? Salah satu donga-dongane para wali khususipun Gusmi niku ngeten, saben dinten ya Allah kula niki penyadosaken menungso ingkang boten remen bondo lan boten kanggonan bondo. Kanggonan tok boten purun. Awake dhewe nggih ngamini tok nggih boten wantun. Keranten boten ngamini pun kelakon ora duwe apa-apa. Dereng malih perkawis karomah-karomah yang lain. Lah Gusmi damel Dzikul Hafilin yang dibabat awal oleh Kiai Asyhari, Kiai Dardiri Asyhari Lempuyangan Yogyakarta. Atas perintah Gusmi mengembangkan acara wonten daerah Jogja dan berhasil niki estu mugi-mugi barokah kagem kita sedaya, kagem kita sekulawargi, mugi-mugi dipun paringi sae fid dunya sae fil akhirah. Oh nyuwun sewu Mbah Jumono nggih. Kawula menika kan ajring matur bilih
saben dinten pinanggih piantun kathah sedaya piantun curhat tentang kehidupannya. Milih saking Gus, anak kula sakit. Gus, anak kula nakal. Gus, utang kula kathah. Wenten malih, Gus, panjenengan suwuk gigi kula sakit. Sekolah meter ngaten, waduh. Kapan kula dados dokter gigi? Dalam artian memang kabeh manungsa ngeten niki. Masing-masing gadah masalah yai. Dan niku estu kula piyambak, Pak Polisi, Kiai, petani, kabeh ini gadah masalah. Pramila panjenengan menawi sumpek niku kancane kathah. Ngoten lho. Kula wangsul malih menawi panjenengan sumpek karena suatu problema, mboten usah susah. Tangga panjenengan, kanca sedaya mekaten. Sedaya mekaten. Oh nyun sewu kawula kalau dinten Kemis wonten Lumajang. Nggih sami Yai. Wonten piantun curhat niku nyun sewu Gus. Anak kula niku kados semacam wonten ingkang mengendalikan. Dados menawi emosi ngoten kepengin mejahi tiyang sepahe. Kula matur ya Allah, pangeran damel lakon warna-warni. Warna-warni. Dia memang sejak zaman Nabi Adam. Sejak zaman Nabi Adam gadah anak ingkang naminipun Habil terbunuh oleh dulure piyambak asmanipun Qabil. Ini memang sudah gambaran kelak anak cucunya akan rawan punya masalah dan ujian dari Allah. Pramila mugi-mugi barokahipun Tigul Hofil niki kita niki dipari kekuatan menjalani kehidupan ingkang penuh liku-liku niki. Lan kita sebagai manungsa biasa pastilah boten mampu seandainya oleh Allah diparing ujian sing abot-abot. Ngoten nggih. Lah mugi-mugi sedaya dipun paringi padang tentrem ayem, sak keluargane mugi-mugi sae, sak anak putune mugi-mugi dipun paringi sae. Kula kan matur semisal ekonomi. Sebagai manusia biasa kita ini betah nafkahi keluargane. Saneh tingkatan para waliwah. Dados kala semanten Gus Mik niku nyuwun sewu mboten nate gadah griya, mboten nate ngertos anak bojone kudus pundi. Lah niku mboten pareng ditiru. Pramila kan Yai Misbah nate kula tantang monggo Yai. Kita tindak kalih minggu HP dipun pejahi, nggih ora usah pamitan, gak usah pamitan bojo maksudipun. Kita ngenenggo mangke reaksi pun kados pundi Nyai ini. Intinipun mugi-mugi ekonomi kita dipun paringi tambah sae. Dalam arti bukan kita cinta dunia tidak seperti itu. Tapi kita manusia biasa. Butuh nafkah ingkang cekap kagem nerasaken ibadah teng donya niki lan mugi-mugi akhlak kita nggih mugi-mugi dipun paringi tambah sae. Niki nggih mboten kalah pentingipun. Pramila kula kadang ngeten nggih. Menawi wonten tiyang maido, ngertos maido mboten? Menawi kita gadah kanca, tangga, dulur maido kita. Mboten perlu ditanggapi. Maido kan aja kan karena meri. Ngoten lho Yai. Entene tiyang maido pasti karena meri dhateng awake dhewe. Percuma. Maido kan iri tapi tidak mampu. Akhirnya yang terutama adalah hinaan, ejek dan hujatan. Maidu. Dados iki memperkawis akhlak, perkawis akhlak. Dados kesimpulanipun mugi-mugi barokah betul ing dinten niki. Mbah Yai Jumono sak putra wayahe dipun paringi mulya donya akhiratipun. Mugi-mugi termasuk kita piyambak niki. Mugi-mugi nggih dipun paringi panjang umur ingkang sae. Diparingi husnul khotimah lan mugi-mugi diparingi slamet wilujeng salamanallah wa iyyahum min dhaikid dunya wa dhaiki yaumil qiyamah. Kang terakhir nyuwun sewu kawula
ugi sampun nate matur. Estunipun dados menungso niku mboten penak. Dados menungso niku mboten penak Bapak Ibu. Pramila kalau kadang-kadang kirang sepaham, semisal menawi wonten pengajian-pengajian yang cenderung banyak guyonya. Pengajian-pengajian yang katakanlah terlalu banyak mengajak jamaah untuk tertawa. Alasanipun Sayyidina Umar, seandainya engkau tahu apa yang akan terjadi kemudian hari kamu, maksudipun di dalam kubur, karena akan ada kehidupan setelah mati. Boten penak urip tentunya Bapak Ibu nggih, Masya Allah, boten penak. Apalagi kita yang sudah di atas 50 tahun ngeten niki. Pramila ingkang kita suwun dhateng Allah, mugi-mugi kita niku donyane slamet, benjang wonten alam kubur nggih dipun paringi slamet, benjang dinten kiamat nggih dipun paringi slamet, lan mugi sedaya kalian Allah dipun daftar dados penghuni surga. Idaman seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anbiya mursalin wa ulil asmi alhamsi minar rusul wa jami'il malaik al muqarrabin. Al-Fatihah. Salatil awliya al-mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahu fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi ruhina Kiai Hamim Jajuli Kusmi wa zaujatihi Bunyaimi rahimahumullah. Al-Fatihah. Jamil aulia wassolihin fi hadi dairah, khususan Mbah Sultan Agung Imogiri, Mbah khususan Mbah Junet, Mbah Brintik, Mbah Munawir, Mbah khususan Kiai Ahmad Dardiri Ashari Lempuyangan Yogyakarta rahimahumullah. Al-Fatihah. Tiang sepah kita sedaya ingkang sampun kabundut, sampun sedo, sampun sowan wonten ngarsanipun Allah rahimahumullah. Al-Fatihah. Khususan Mbah Muhammad Sajuri wa zaujatihi rahimahumullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kama arahtana la haula wala quwata wala lana fawatna wa wakalna murana wa muskilatina ila hadratika wala hadratika. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa orang tua kami. Ya Allah, jadikanlah dunia ini, Indonesia ini, Yogyakarta ini baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Jadikanlah daerah ini sehat, nyaman, aman ila yaumil qiyamah. Ya Allah, an isna bi mautatil ula wal wiladatis saniyah wa ahyina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, nyuwun dateng panjenengan kekuatan lahir batin, ketenangan lahir batin, ketabahan menjalani kehidupan ini. Ya Allah, ya Allah, istiqomah taat datang panjenengan bi husnil khatimah ya sahibal asmail husna. Panjenengan sang sutradara agung, panjenengan sang maha perkasa. Kami hanyalah hamba-hamba yang hina, hamba-hamba yang lemah, yang tiada punya daya kekuatan apa-apa. Ya Allah, kami hanya berharap maghfirah, rahmat dari panjenengan. Berilah kami ini sekeluarga nasib ingkang sae,
bahagia fid dunya, bahagia fil akhirah. Bejo fid dunya, bejo fil akhirah. Wilujeng fid dunya, wilujeng fil akhirah. Wa salimni wa iyahum min doiki dunya wa doiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim Antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Amin. Ya Halim, Ya Hanan, Ya Maliku, Ya Mubin, wa la natlubu syai'an illa anta ya Mu'in. Amin. ربنا استقم ذكرانا وذكر الغافلين واجمعنا في الأبرار خيارك الفائزين. آمين. يا رحمن يا رحيم شكوناك ربنا باب ضعف نفسنا بحضرتك إلهنا يا إلهنا. آمين. سألناك الاستقامة في تذكرك واستقامتنا في تشكر نعمك. آمين. أنت الجواد الحليم يا كريم يا كريم أنعمنا بنعمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا برحمتك. آمين. يا رحمن يا رحيم يا لطيف يا خبير نجنا من المحن يا قوي يا متين أنجنا من الإحان. آمين. يا رحمن يا رحيم يا جليل بجلالك أثبت الإيمان ربنا خير المنزلين أنزل المنان. آمين. أنت الجواد ربنا أحسن لنا ظاهرا وباطنا مع حسن الظن بحضرتك يا منان. آمين. يا رحيم Pangeran panjenengan tandasi kula niki lahir batin sarana mana
sae kang suci. Amin. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan ma'a husnil dhanni bi hadratika ya manan. Antal jawadul Pangeran panjenengan dandosi kula niki lahir batin sarana manah sae kang suci. Antal jawadul wa ya alimu a'ti lana ilman mu'mala ina ilman yudkhilul jinan. Amin ya Rahman antal jawadul halim. Al-Quran kalamullahil hannan wa adkhilna bidhalika paradisal jinan. Antal jawadul ya hafidhu ya nasir ya wakilu ya Allah barik lana wa lahum ajma'ina ya Allah. Wa anta sahibukun fayakun idza aradta syai'an wujudahu anta muridul murad. Amin antal jawad bijahin nabi salal ilahu wa sallama alaihi wa alin tama walhamdulil ahad. Amin ya Rahim bijudika ya jawad ya wahid ya samad ij'alna minal faizina fawzan fil abad. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in ya sami'u ya basir ya wajidu ya akhadi sa'alnaka ni'matan la tuhsa antal ma'ad. Amin
أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا غني يا حميد ويا رزاق قد رجونا سلامتنا في الدارين فقد آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين باسمك العظيم خاصل جميع ما قصدناه من ذكرك والتشكر في الأوقات آمين أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا علي يا عظيم يا قهار بفضلك سلمتنا من الأهوال والآفات آمين أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا سلام يا سلام يا قاضي الحاجات يا رفيع ارفعنا عندك أعلى الدرجات أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أول يا أخير سألناك بعدلك رضا مقرونا بحسن الاعتقاد آمين أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين ربي رب العزة قنا من المفسدات سلمنا من الأهوال ومن المهلكات يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين لقد حق قولك المكتوب في فرقانك من عرفك بجدك لا في جنتك أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين القرآن كلام الله الخنان وأدخلنا بذلك فراديس الجنان أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا حفيظ يا نصير يا وكيل يا الله بارك لنا ولهم أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين بجاه النبي صلى الإله وسلم عليه وآل الدام والحمد للأحد آمين
يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.